satu. Sini satu. Saling gumaru. Rene. Sumawayut Sang Yaksendra Gurarupa mangses kadi angin pangsempal kaprapal selo kaplesat satulumayu mangungsi gura kagurda kang jaga-jaga bumi
Patih Caleng Gumalung. Amijipun Patih Caleng Gumalung wonten tinimbalan ingkang adawuh sinuwun. Lan kowe togok kula belum kula bose mangertiya jeneng sira adoh daawe cerak saya sun raketake ana wigati sing perlu tak aturke wektu dina iki. Monggo sinuwun kula atur paring pangandikan punapa ingkang dados wigatining anggenyo padha pamiji dhateng abdipun Caleng Gumalung. Yo. Kemrangsang pikirku kemrungsung atiku. Mangerti yo. Panjenenganing sun dadi ratu wis pirang-pirang taun. Nanging kamulyaku durung jangkep. Menawa saksuwening aku dadi ratu, kepengin garwa wujuding mantasaning widodari. Aku kepengin mundhut garwa panjenengane Bathari Sri. Peh. Oh, padha ngarsaken garwa panjenenganing widodari Bathari Sri. Yo, pancen kaya mangkono. Lho, apa kan? Wong kuwi mbok mulat. Maksudmu ana tetembungan wong urip ning alam donya kuwi wis ana pasangane dhewe-dhewe. Tegese piye? Yen anake pendhita lanang kuwi judune anake pendhita wedok. Jenenge Bambang Kawengan. Terus yen buta kuwi raseksa judune karo raseksi. Ana meneh. Nek dewa kuwi jodone karo dewa. Ngono. Lah iki buta ya, Kang. Iki anak-anak buta kok arep duwe bojo kepengin duwe bojo widodari. Lah iya. Mula wektu dina iki Bathari Sri kuwi wis mapan aning negara Ngamarta lho. Iya. Ning ngene, Gok. Dos pundi sinuwun? Wektu dina iki Bathari Sri wis lakon dak cidra saka negara Ngamarta. Wektu dina iki Bathari Sri wis mapan aning kene nanging gelem tak kumpuli ning ana bebanane. Wonten syaratipun. Ya. Syaratipun Bathari Sri gelem tak kumpuli ning nyuwun kon yasake wisma sing dumadi saka kayu jati wulung. Kamangka sak lumahing bumi kreping langit mono ora ana sing jenenge kayu jati wulung kuwi ora ana. Kamangka bapakku ramaku begawan gembung tanpa sirah sing mapan aning pertapan jati rukeh wae ora nyumurupi apa sing dadi bebananing Dewi Sri kemau sing jenenge kayu jati wulung. Sing angka loro Bathari Sri gelem tak kumpuli lamun to tinumbalan karo ratu sing gethihe putih. Ratu sing gethihe putih menika sinten? Mula saka kuwi teh. Aku
aku dhewe grangu semene krungu ratu sing gedhe putih lagi sisan iki. Mula Gok, Nggih. Kowe kuwi wong lawas. Kowe kuwi wong lawas percaya lamun to dak kira kowe nyumurupi sapa ratu sing gedhe putih ku mau. Sik Kang. Aja mbok tuduhke Kang. Engko nek mbok tuduhke rawurunga bebayani. Bayani piye? Rawurung iki kok Bandayuda maju perang terus kalah mesti. Gak kok ngerti. Aku naskahe kok. Wong bengi iki lakone ora patine ratu anu getih putih. Wah dapurmu. mula iki Gok, Ndang kondo negara ngendi sing ratune duwe getih putih? ngeten nggih sinuwun. Piye? Kula kinten sak lumahing bumi kreping langit menika ingkang gadah getih warni putih utawi warni pethak menika namung kalih Mung loro. nggih Sapa kuwi? ingkang setunggal menika Prabu Subali utawi Raden Subali nanging menika sampun pejah duk narika jaman Ramayana. Raden Subali ning saiki wis mati jaman lakon Ramayana. Nggih. Sing angka loro Ingkang kalih boten sanes nenggih Nalendra Ngamarta jejuluk Prabu Puntadewa. Gagatri sang kapirangu rinangkul kinempit-empit. dosang retnaning bawana ya gitu kang walang ati ya gitu kang walang ati ya gitu kang menesing tias ya gitu kang kudu kering ya gitu kang kudu kering oh kaya kepapak obor sewu. Nggih sinuwun. Anut kandhane Togog sing duweni getih putih ya kuwi Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Mula aja nganti kesuwen ya. Kritna Wadyabala sak cukupe. Lumaku aning negara Ngamarta. Tempur negara Ngamarta yen wis pethuk Prabu Puntadewa srimpung sikile. Bondo tangane aturna aning ngarsaning panjenengan ingsun. Kepareng bidal benjang menapa raketan colok lintang sambung obor rambatan pundak budalo dina iki sumawi sendika ngestaken dawuh sinuwun.
Ot adalah ot. Oh, weh, weh. Oh, weh. Weh. Weh, eh. Gemari palo dinawi Bismillah murwani kondo. Tansah ngaturaken rasa syukur mring ngarsa dalem Gusti Zat Kemurbaning Zat. Gusti Kang Maha Nasa. Ingkang wis parang nyiptakaken anasir patang perkara. Bumi, geni, banyu, lawan angin.
Ya mergo ana patang perkara mau jalma menungsa bisa urip semulurane jagat raya. Hormat bekti marang dutaning Gusti Rasuling Pangeran ingkang wis pirca ngasta agama pungkasan kitab suci pungkasan saged pun sebajaman pungkasan Suwarabdata Pitana ananging negari pundhita ingkang kaepa didasa purwa eka marang sawiji adilih dasa 10 purwa marang witan datan kadinegari Ngamarta negara agung nenggih negara ageng negara kang panjang pucung pasire wukir loh jenawi kerta tata lan raharja minangka bukani kandha minangka bukani cariyos sinetron pareng lenggah damparing keprabon negari Ngamarta nenggih Sang Prabu Puntadewa ya Yudhistira ya Anom Dwija Kangka ya Darma Kusuma ingkang salah sawijining dinten wis kepareng miyos siniwaka hanampi rawuhipun ingkang raka ing Dwarawati nenggih Sri Bathara Kresna datan kantun satriya tunggul pawenang panegaking Pandha nenggih Raden Harya Werkudara ya Bimasena datan kadi panengking Pandhawa nenggih satriya ing Madukara nenggih Raden Janaka ya Raden Permadi mangkono to pangudas prendhi ento kawit jiling lesan Sinowati Sinowati Jagatari Among Mbak lumembak Mbak lumembak ombak ing segara angok kae ana ana bale lumut
manggut yen kadulu kawita denceng-dencengan Iwang adili nuweh payungana panjenengan ingsun. Duh Koko Prabu. Koko Prabuing Ndwarawati. Sak rawuh nyapa duka wonten negari Ngamarta, keng rayipun Puntadewa ngaturaken pasegan palakrami duh Koko Prabu. Koko Prabu jimat sembah kula. Dahat ketebda murdaning akrami Yayi Prabu. Kinanten Raharja wilujeng boten wonten alan setunggal punapa lampah kula saking negari Ndwarati dumugi negari Ngamarta mriki. Salam taklim kula mugi katur Yayi Prabu Samiaji. Nuwun inggih Koko Prabu. Kula pun diwonten mustaka mugi dados jimat paripih. Nggih. Cintang kakangku. Sak tekamu ane negara Ngamarta, adimu Werkudara ngaturke bekti basa kula Tampanana. Iya Yayi. Gawe bombong atinipun Kakang. Tak tampa pangabektimu Yayi, ya mung pangestune Kakangmu Ndwarawati Tampanana ya dia. Ya. Tak pundi tak gegem muga dadi jimat. Ya. Koko Prabu Ndwarawati. Kula pun kengraye Madukara ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhape padha Koko Prabu. Iya. Naka tak tampa pangabektimu ya mung pangestune Kakangmu Ndwarawati Tampanana ya dia. Nuwun inggih. Kula tampi tangan kalih kula pundi mugi dados jimat paripih ya. Ya. Bojomu tambah ora? Pangestu paduka dereng apa. Yayi Samiaji. Kula wonten dawuh Koko Prabu. Wiwit saking negari Ndwarawati dumugi negari Ngamarta mriki kados kula jangkas pisan awit jroning manah kula kok rumaos boten jenjem, kula boten ngraosaken ayem dhateng manah kula kok kados enggal-enggal lumarep wonten negari Ngamarta menika sejatosipun wonten kedadosan menapa Yayi Prabu? Duh Koko Prabu. Nggih. Saya lepat nuwun gunge pangaksami Koko Prabu. Nggih. Menawi wekdal sak menika Koko Prabu negari Ngamarta katemben nampi welaking Jawata. Nembe nampi welaking Jawata. Nggih. Bebasan para kawula negari Ngamarta nembe ketaman pagebluk Mayangkara para kawula negari Ngamarta bebasan enjang sakit sonten prateng lampus para tetanenipun sami
Nanda Cinraka Prabu. Oh. Kula kinten kok mboten namung negari Ngamarta kewala Yai Aji. Namung sedaya negari wonten ing Nuswantara menika katemben nampi welaking Gusti. Awujud pageblug mayangkara niku wau. Awit nyuwun sewu. Kula nampi sasmitaning Gusti kados pundi menawi negari Ngamarta menika kok katemben koncatan ingkang nami Mustikarna ingkang nembe oncat saking Palenggan tegesipun. Lah menika dewa menawi paring sasmita dumateng kawula niku mboten kok melok utawi cetha niku mboten. Monggo enggal dipun petane setunggal-setunggal. Ingkang naminipun mustika. Mustika menika barang sing ajinipun boten nuramum, boten umum menika. Mekaten ya menika napa monggo dipun petani sami-sami. Lajeng retna menika tegesipun pawestri. Pawestri. Nggih. Linggar tegesipun oncat utawi kisah saking Palenggan. Menika mustika retna ingkang linggar saking Palenggan menika monggo dipun padosi sareng-sareng monggo Yayaji katuran penggalih sak petawis pun Kakang ugi badhe madosi punapa tegesipun menika. Ridho mawur mangawur wurahan tengaraning ajurit kumaguru bangsa tetekaya butula wer panjriting turangga esti minyak bojo kang kekitir rekata ingkang dwaja lelayu sepi kadangmu padha randena becik besok amen demo baris-baris kang prayitna yo Sandara adipatine Sang Abimanyu resang mananggung endah tan kapagat ningsih
Soroke pandam sumuluk hamadang jroning pasar reyan remung rambung kali ngenang rangat sang Kyamana hengkong sumungkem kuling sang kakung rebo babu eman ing amit paseleman tebik tinebihna tulak manut dumawang tawang powang sinuwun kula ingkang sowan sinuwun mangercana sigam kisanak jeneng sira mono sapa menawa satriya saka ngendi kasatriyanmu lan sapa ingkang dadi kekasihmu nuwun inggih sinuwun sadhipun kula matur kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sanggapipun padha kunjuk paduka sinuwun amarta iya tak tampa pangabektimu ya mumpestuku tamono ya kula pundi wonten mustaka mugi dados jimat paripe sinuwun iya ingkang wilangan pisan kula pareng ngaturaken pangabekti ingkang angka kalih ya kula mundi dawuh saking penjaripun ingkang eyang ingkang saking Eyang Sang Hyang Bathara kula kepareng ngawawu Sudarma jeneng sira golek wong tuwanira kasinggihan mekaten sinuwun banjur sapa wong tuwanira ya nuwun inggih anut pangandikaning Kanjeng Eyang ing kahyangan kaendran Sudarma kula nuwun inggih satriya panengah Pandhawa nenggih Raden Harjuna ya Raden Janaka Sikrang bala tumingal rang campo samya medali lir tatit wileting godo Dayu Agung manguncani timbenjang sangaji mijelat penya medali wuwus Trusna Surawilaga Trusna Surawilaga kaya buta sringa wregi
Mengko dhisik Kisanak. Apa kang kok aturake menawa Sudarmanira ya kuwi satriya panengah Pandhawa. Ya kuwi Raden Arjuna ya Raden Janaka kasendhiyan Kanjeng Sinuwun. Nanging sadurunge jenenge sun arep takon. Ibumu kuwi sapa? Nyuwun duka ingkang kathah sinun menawi ingkang ibu menika nenggih Bathari Supraba. Wah. Mula dadi wong lanang ya aja mendel-mendelke leh dupeh bagus. Intu-intuane ya ngono kuwi. Ngendi-ngendi anak, ngendi-ngendi anak. Negara lagi taman pepeteng kok ngene malah nambahi masalah. Lamprong. Mula aku wis pundhak kandha. Bojo ya bojo ning anak ya aja akeh-akeh. Nek ngene iki piye terusan? Ngendi-ngendi anak, ngendi-ngendi anak. Ora ge. Wangsulana. Kisanak kula wonten dawuh. Mangerti ya yen to sing kok atur kowe mau panjenengan ingsun. Satring Madukara kekasihku Raden Arjuna ya Raden Janaka ya aku iki. Menawi tetela mekaten panjenengan menika sudarma kula nanging kusik aku gelem ngakoni kowe dadi anake Janaka nanging kudu bisa madhangke lelakon iki. Liripun kados pundi? Menawa wektu dina iki negara Ngamarta lagi kena walaking Gusti. Ana Mustika Retna ingkang linggar saking Palenggan. Mula ora aja kesuwen yen to kowe ngaku anake Janaka. Mulaten wong atuwamu kudu bisa goleki apa kang diarani Mustika Retna ingkang linggar saka Palenggan. Yen nganti ora ketemu apa sing diarani iki mau, aja takon dosa, aja ngakoni anak Janaka. Sendika kula nyuwun tambah pangestu. Naka kula wonten dawuh Kaka Prabu. Dara. Apa? Aja negake lakune si Bambang Prabakusuma iki mau. Banjur kalepmu. Awat-awatana saka kaduan. Muga-muga lakon apa kang dadi sedyane Bambang Prabakusuma kuwi mau. Yen to lakune Bambang Prabakusuma ana kepokepo Jebaya, aja nganti kok tegake ya Yayi. Wah, aku njaluk pamit. Lan aja nganti lali. Jagan-jagan wae untapno anak-anak Pandhawa. Yen to kingko ana payo-payo tak pasrahke kowe Yayi Werkudara. Yo, njaluk tambah pangestu.
Yayi Samyaji kula wonten dawuh Koko Prabu. Kula atur semene sawetawis manjing wonten sanggar palanggatan haminta sing Gusti. Nyuwun pitedah murih gangsare lelampahan menika. Awit mugi-mugi negara saindenging Nusantara saged pulih kados winguni Yayaji. Sendika monggo kula dherekaken Koko Prabu. Monggo. Wah, rene. Tungtung delang. Rama Kiai Amiji Kang Putra Gatotkaca nyadong dawuh Rama Kiai Amiji Kang Putra ing Antarja wonten tinimbalan ingkang dawuh Rama. Pak ngawe anakmu lanang Antasena ana dawuhmu apa, Pak? Wah, kowe kabeh ora tapi siji kowe iki. Iki mau ana pawongan satriya sing sibuwana. Pendopo negara Ngamarta ngaku anake Jambrong. Menawa gelem Jambrong gelem ngakoni anake yen to bisa madhangake lakon iki. Upati apa sing diarani mustika kelingkar saka ing palanggan. Ning menawa Bambang Suprabo iki mau saguh ngupati goleki mustika retna sing lingkar saka panggan ning aja nganti negake. Kowe dadi kawulane wong Amarta aja enak kabeh enak. Katentreman tak pasrahke kowe kabeh. Yen ana payu-payu rampung ana sendika ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Yo. Yo.
ana dongeng entek-entek si penungkul patenana penunggul apa dosane ngungkuli ing sasama aja tindak walat lah iya bener kandamu lali sumber katiwasan watatik-tah pataritah durung suwe anggon kulumagu arep lumarap aning negara Ngamarta iki ana pawongan tak wastak padhakake mripate plilah-pilih iki ketoke bocah sing kurang waras iki aja langap-langap anggonmu ngucap padhe dhisik lumarap anang negara Ngamarta langap-langap ucapmu sapa kang dadi aranmu tambuh lawan aku kekasating ratu Gustiku Prabu Nila Taksaka supaya goleki sing jeneng Prabu Puntadewa yen wis ketemu arep ngopo tak srimpung sikile bondo tangane tugel gulune aja golek ya sing ora ana aja golek pepundenku iki anak lanang Ayonana payoh parat legan golek momongan aja
Langap-langap ucapmu, sapa kang dadi aranmu? Tambuh karo aku Raden Antasena. Apane karo Prabu Puntadewa? Putra Jodipati tegese ponakane Prabu Puntadewa. Ya. Yen to kaya mangkono ulungna Prabu Puntadewa. Bisa nyekel pepundhenmu. Yen to bisa nglangkai bangkene Antasena. Yen ngono kowe nanang perkara wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Lena pangendamu. Tebak dadamu jongkeng wandawur dadi guran dadi randha bojomu kowe.
Dur, dur, dur. Sapa iki? Antarja. Nyoh dodo ndi dodo? Maju. Wah. Hot. Wah. Jo pirang-pirang koyo. Celeng bumalung ayonono sapa kang dadi musuhku? Hut. Ah. Oh. Ah. Sapa iki? Satria Muda pringgondane Raden Aryo, Kandut Kaca Bali aran sapa kowe? Celeng bumalung kasating ratu Gustiku Prabu Nilotaksaka. Sumingkira dalan tak gawe liwat ngupadi Prabu Puntadewa. Kandut Kaca ayo ngono. Legan golek mowongane. Ah. Oh. Ah. Oh. Hut. Ah. Hut. Ah. Ah. Hey, ah. Ah. Hut. Ah. Oh. Waduh. Hut. Ah. Ah. Waduh. Sapa ya gendruwo iki? Werkudara. Parat. Maju. Ungano dadamu.
Ambruk ah. Hoi. Hei, hei. Hut ha hup ha hei. Ah. Oh. Ah. Hoi. Hoi. Ah. Ah. Dur, dur, dur. Sapa iki? Werkudara. Werkudara. Yo. Bali aran sapa kowe? Prabu Nilataksaka goleki Prabu Puntadewa. Bakal tak gawe tumbal aning rajaku. Maju. Nyoh dodo ndi dodo. Rambruk anake sapa? Hoi. Waduh. Oh. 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 Werkudara. Apa? Aku arep mbok apake? Tak pateni.
Aku njaluk urip Werkudara. Ora perlu dikae urip menungsa sing kodhek dapuramu. Kowe sing nyebar omongane negara Ngamarta, iya ora? Piye? Kowe sing arep nyebar omong. Ben para kawula negara Ngamarta ora bisa panen tetanene, iya ora? Sing gedhe pangapuramu ya Werkudara. Sing nyebar omong. Sing nyebar omonganing negara Ngamarta kuwi aku. Terus kaya ngono kowe arep njaluk urip. Ya sing gedhe pangapuramu. Aku njaluk urip Werkudara. Wah. Wah. Mangga darajating tumuwuh mangarcana sigap kulup nggir Prabu Kusuma kepiye pawartanira anggon jeneng kita Ngupadi utawa ngawu-awu Tegal Ngupadi Sudarmanira sowan aning negara Ngamarta kulup mara enggal matura. Eyang Pukulun sewu lepat nuwun gonge pangasami. Piye ngerulup? Kanjeng Rama Arjuna kersa ngakeni ingkang wayah pun Prabu Kusuma menawi ingkang wayah Prabu Kusuma saged madhangaken lampan ingkang dumadi wonten negari Ngamarta. Ana lakon apa ngger negara Ngamarta? Menawi negari Ngamarta dinten sak mangke katemben nampi welaking Gusti katemben ketaman pagebluk mawang Mayangkara keranten negari Ngamarta katemben kecalan ingkang nanipun Mustika Retna ingkang linggar saking Palenggan. Duh Kanjeng Hyang Kukulun pun wayah nyuwun miterang punapa tegesipun ingkang pun wastani Mustika Retna ingkang linggar saking Palenggan menika. Oh. Kulup nger Prabu Kusuma kawruhana ya kulup menawa Mustika Retna ingkang linggar saking Palenggan kuwi sing diarani Sang Hyang Bathari Sri ya dewane kasuburan sing wektu dina iki dicidra Prabu Nila Taksaka mula aja nganti kesuwen kulup prepekana Sang Hyang Bathari Sri kasuwun kundur aning negara Ngamarta nenggani negara Ngamarta murih negara Ngamarta bisa tata titi tentrem karta tata rahayu kaya winyuni
mekaten Eyang Pukul. Iya. Aja nganti kesuwen glub tak balang puja mantra. Lulus Raharja apa kang dadi lakumu ya, Nger? Suwarga wong desa dawuh Kanjeng. Pangestune Poneyang tansah banyu mili ya kula Nger Prabu Kusuma. Duh, pukulan Batari. Mangercana sidam sekarang bawana langgeng Kisanak. Jeneng kita wis sapa? Sewu lepat nyuwun gunging pangeksami. Duh, Kanjeng Pukulan Batari. Sembah bekti kula katur, iya tak tampa pangadhewimu ya kula. Kula saking kahiwangan kaendran atmajanipun Rama Arjuna ingkang patutan kalian Batari Supraba. Nami kula pun Bambang Praba Kusuma. Iya. Bambang Praba Kusuma kasinggihan Batari. Banjur ana wigati apa teka aning ngarsane Batari Sri kula sanget anggen kula nyuwun Kanjeng Batari menawi dinten sak mangke kula kautus dening Rama Janaka saperlu ngupadi Mustika Retna ingkang linggar saking Palenggan. Oh, kaya mangkono kasinggihan. Mila dinten sak mangke negari Ngamarta kadhepen nampi welaking Gusti. Ketaman Mayangkara monggo Kanjeng Batari kasuwun wangsa malih nenggari negari Ngamarta murih dados kados wingune negara saindenging Nusantara menika Kanjeng Batari. Pancen tak sengaja ya, Nger. Panjenengan linggar saka negara Ngamarta. Merga para sing lenggah aning kursining negara Ngamarta kuwi wis lali marang budaya sing ditinggalake piyai-piyai mbiyen. Tegese wowoan wulu wetune bumi. Wulu wetune bumi, tetanen sak panunggalane kuwi kudu disedakoi. Mula
Yen wis ngene dadine, sapa sing dadi cintrakamu? Mara coba penggalian. Nek para tani wis nandhang kaya ngene. Sapa sing susah? Mula anggonku linggar saka negara Ngamarta kuwi gedhe cilike arep ngelingke para-para sing lungguh aning negara Ngamarta kuwi dimen eling. Mekaten Kanjeng Batari. Iya. Yen wis ngene dadine lak eling to. Kasinggihan. Yo, gedhe panarmaku aja nganti kesen derekno lampah panjenengan nulun bali aning negara Ngamarta ya Kaki. Sumawi kula derekaken Batari. Nusantara
Bicaraku dharma Bekti segemeng dosa bangsa Tunggal cipta tunggal setia Bangsa Anakku sing tansah mituhu Apa yo? sadurunge matur akeh-akeh aku kepengin